Adegan kapisan nyelitake ngenani katresnan sesambungan siji priya kang duweni sifat kepimpinan ing masa enome. Piyambake duweni siji padepokan alit kang ana ing dusun seberang kanthi nama Padepokan Nagara Dipta. Sebut wae karo sesebutan Ki Bagaskara Sastra saged diwolani karo Ki Sastra kang endi piyambake duweni trak pribumi kang lengket karo uripe. Nanging ing crita Ki Sastra piyambake duweni sesambungan kasmaran karo prawan asli keturunan Walanda kang lumaku 3 taun lawase. Kepengin imbal wacana karo sira. Ora mung imbal wacana, ananging aku uga kepengin ngrembug babagan kang wigati. Jane apa to Ki? Jane apa sih perlu dirembag? Katingal wigati sanget. Ya Allah. Iki karo rumangsane awak dhewe wis 3 taun lawase urip bebarengan. Ibarat banyu kang mili ana ing bengawan. Ananging banyu kang mili ing bengawan kuwi ora mung mili wae. Uga ana pepalang kang banget gedene. Kaya dene awak dhewe iki. Aku wong pribumi. Ora bisa bebarengan, bebrayan, urip kanthi tekaning pati karo sira ni. Ki. Ngrembag babakan katresnan. Rumangsaku aku kuwi sering ngrembag kok Ki. Terus kenang apa yen aku iki mung wong Walanda? Langganan pribumi. Ki. Aku yakin kok Ki. Aku yakin awak dhewe iso bebarengan. Nganti mulyake desa seberang ana kene. Serta ndadekke padepokan iki saya gedhe. Lah ya kuwi to Ki sing awak dhewe pingini. Yo nih. Aku yo ngerti. Ananging aku wong pribumi. Sing ora pantes rabi karo wong Walanda sing sugih banget. Sawangen kae. Omahmu menger-menger gedhe. Dijogo karo prajurit kang temata. Apa ora pengen to nih? Sira rabi karo wong sing padha-padha Walanda. Mandeg Ki. Terus awak dhewe bebrayan 3 taun kanggo apa to Ki? Ibarat tresno iki wis tak tumplek blek. Ya mung kanggo jenengan lho Ki. Aku ngerti iki. Gelo banget rasane. Nanging mangerti yo Yoni. Ning kene aku uga ngusahake bakal bisa urip bebarengan nganti tekaning pati karo sira niki. Sing temenan yo Ki. Aja ilang yo Ki. Yo nih. Wis wancine gegladen para prajurit ing padepokan. Yen pancen mangkono, aku pamit dhisik yo Ki. Yo. Ngati-ati yo nih. Latihan keprajuritan S3
ing ngajeng padepokan dipundhika kaliyan tari. Lajeng dipun susul ni medal saking sisi tengah. Prawira kuwi kudu duweni sifat kang greget. Kaya dene lemah. Sajan to tidak ning ora gampang ngladak. Wong wadon kuwi ora ngono ing pawon. Nanging kudu duweni sifat kaya to bumi. Padha mudeng ta apa sing tak aturake? Nggih. Yen pancen kaya mangkono, Nialan Dewi. Nggih. Kancane dijak ana dhisik ya. Nggih. Oh iya. Masalah itu. Ing jero adegan puniki posisi William kaliyan semahipun inggih punika Elizabeth sangat lenggah lan nikmati wae saha kaliyan hidangan roti.
Lihatlah anak kita sini sudah kecewa-cewaan. Pakaiannya sudah pakai Jawa komplit dengan pakai jari. Dia harinya pakai jari. Sini. Aku punya rencana sesuatu. Bagus. Sekarang panggillah Parni ke sini. Marni. Kembalilah ke sini, Marni. Nggih, Nyonya. Wonten menapa, Nyonya? Wonten ingkang saged kula biyantu? Kemari, Marni. Mboten wonten. Kula mboten wonten, Nyonya. Marilah sini. Siap, Doro. Siap. Duduk saya. Semoga yang sudah rencanakan tercapai. Oke? Adegan puniki Marni nglambahake misinipun. Piyambakipun kanthi meneng-meneng ing jero padepokan kaliyan agoman kadosta cemeng-cemeng kados Ninja Hattori. Bisa nyolong sastro. Aku bisa sugih. Coba jelaskan sih. Anu nih. Awas, Sri laran cek Sri. Yo laran cek we. Kancane Sri dicekli sik. Piye? Kenapa? Sastra. Mboten wonten. Lah kok iso ilang? Piye? Sapa sing ngerti kedadian iki? Sri ngerti. Kok iso kowe ngerti, Sri? Anu Pak dalu niku kula ngertos iki sastra arep ngamari sastra ku ya nek Ini apa, Sri? enak anu wong pawongan kita nganggo ireng-ireng kaya film Ninja Hattori kae ini. Banjur iki apa? Kowe nemu iki ning endi? Nang kono. Iki gone Marni, pembantu ana ngomahku. Berarti ki sastra enten griyane jenengan nih. Culek. Banjur awak dhewe kudu mlebu omahku kanthi bebarengan yo. Kene. Pun manjine pribumi maju nih. Pun manjine kita bebarengan. Oh bagi jiwa lan raga. Nadyan tuh dhewe wong wadon, nang ora gampang ditek-itek. Ya wes, rene yang kabeh. Adewe kanthi bebarengan yo. Adewe ninggalke kanca siji lan sijine. Iling-iling yo omonganku. Siji tidih,
nih. Berangkat yuk. Yuk.